Surabaya wadah yo. Patalis guys saru iki. Wadah mbak. Anjenara kafir kap. Masa sengsara temen cita kok. Kaya Agra, Gilang, iku nandi kok gak subuhan. Sotok arah. Teleponin. Loh, halo? Apa kabar, Johnny? Aku pastikan beberapa hari ke depan Akbar pasti mati nak gini. Dan kau usah ikut campur urusanku. Aku gak perlu kejelasannya Akbar saiki opo. Lek kon ikut campur tak pasti no kon sing mati kudu Akbar. Baik, wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa suruh telepon ke mau? Adik ngancem Akbar mati barang. Wong Akbar itu loro mati. Masa anak wong sing apik Akbar? Mungkin paling ngeprank. Weh, ngene jemur kasur. Tuh, sore-sore ini loh. Biasanya nak kene ki narik layangan yo gak ono belas iki nanti kabeh lah. Wah, tapi anu le. Beberapa hari ini Surabaya ini memang dalam kondisi cuaca dingin. Apa ya lek ngarane ku jenenge ku bediding. Nah, iki cuacane ki adem. Jadi aku ki saiki masih panas kene ki kudu krasa panas, krasa adem iki. Mbok apa? Iya, aku mari mulai salat sopo lho. Wadem apa nih? Oh iya, aku kok tumben gak subuhan mau. Kerinan aku mau, tangi-tangi wis jam 6 isuk. Kon mau subuhan ambek sapa ae? Eza, Arya, melu ta mau? Wong aku mau butan subuhan dhewean kok. Oh iya, Gra. Tak ceritani, Gra. Isuk mau mari sopo, aku ditelepon ambek wong nomere gak kenal. Dia ngomong cari Akbar kate mati. Maksudnya? Dia ngomong cari beberapa hari menaiku Akbar mati. Terus, ngono iku kon percaya? Ro gak? Kon iku digobloki, dibujuki. Ngono iku penipu biasane ngancem-ngancem. Terus kon kok percaya ngono, gak usah percaya ngono iku. Mene-mene lek ono telepon kono, gak usah dijawab. Ya baikane dipateni diblokir ngono. Iya paling aku dibujuki. Oh iya, John. Tapi aku petako. Sing telepon mau suaranya lanang apa wedok? Pane lanang sih Gra, tapi sore rada gak jelas ngono lho. Masa wong biyen yo. Soalnya ngene lho, John. Biyen iku ono mbok kene. Wong iku Pak RT jenenge Pak Tulus. Nah, nama panjangnya iku Tulus Rahadi. Lah, wong iku wis gak ono umur saiki. Lah, kuburane kan nak kono iku wis gak ono kuburane mbok ilang lenyap nanti iku. Nah, biyen iku matine Pak Tulus iku gara-gara kerja nak proyek. Lah, proyek iku melu proyek Akbar. Yo, bener kan ngomong kan ngancem-ngancem matine Akbar? Ya bener Gra. Bedekku lho ya, iki bedekku. Aku gak nuduh. Paling keluargae Pak Tulus, mbok koncone mbok sapa Pak Tulus, pasti gak trimo gara-gara Pak Tulus mati. Akhire ora sing ngwakilno bagian apa sing ana sing kate mateni Akbar. Tapi aku gak ero ya, iku mek cerita, tapi mbok meneh. Kon kudu hati-hati lho ya, soalnya kon iku kerja melu Akbar saiki. Aja sampe kon dadi sasaran berikuti. Oh ngono, berarti sing telepon aku mau kudu penipu lan Gra. Koyoke kemungkinan kudu. Dadi kon saiki kudu hati-hati lek kerja melu Akbar. Eling, kon saiki dalam bahaya.
lama coy. Aku ero kon ngerasani aku sih. Aku saiki takon. Neng di Akbar saiki. Waduh, golek Akbar rek gawat iki. Jon, yo apa Akbar Jon? Waduh. Anu, Pak Le. Akbar. Neng di Akbar. Aduh, tak percaya. Pak Le, ampun Pak Le. Loh, ilang nanti rek Pak Le mau iku. Apa neng di kon? Kon sasaran berikutnya mari Akbar yo. Dan nono kok bunyi. Apa itu? Oh, kono tidak kamu gak ngereken. Budak. Ngelak rek, bukan saya nak. Siapa pikir? Wah, kata gue saya ngelak jago. Duh, helmnya siapa itu? Nukur lah. Ini siapa dia? Ini tak cukup. Api lagi. Ini siapa dia? Kerasa parah lah. Masa tuh, kok bikin kerasa kena ini? Sama atas. Ini tuh bikin kerja kan mau belum. Apa nih apa itu? Duh, kataku kok lokor. Siapa pun gue? Jangan lama lo yo. Jangan lama ambil aku lo yo. Siapa ini naik? Syukur kan. Malah. Betul aku rek. Malah aku. Tak malah aku. Dia aku.